joget kok kerusak salah yo wayahe mantep ra mantep wilujeng dalu bocange Oh inggih wilujeng dalu tak yuda alhamdulillah niki saged sowan wonten ing desa Ngombah Nglembah Kecamatan Babatan Ponorogo. oh inggih saestu Luar biasa Mas. Lautan manusia ngusung gabah neng pinggir kali wong sak lembah banyak rezeki. Allahumma amin. Ngusung gabah neng pinggir sumur wong sak lembah panjang umur. Amin. Wis ora ngusung gabah katutan klenteng. wong wedok sak lembah muga-muga meteng bareng Lambeku ki lho sing ngendi bojo lemah karepku wong donga ora ragat koke. Lah nggih. Donga sing apik wong donga ora apik to. Niki alhamdulillah sedaya warga guyub rukun makempal dados setunggal wonten dalemipun Bapak Kepala Desa terpilih Bapak Heri Setyo Kurniawan. Pak Heri Kang Mas oleh saestu. Yaine hebat, Tasih muda, dasare pinter, cerdas. Kula langsung dugi wingking dandan tenggene Pak Parman. daleme Pak Parman Wonge cuwilik wireng. omahe apik resik ganti sayang sitok Mas Apa? jedinge ra ono cijuke aku lho bingung bar pipis golek cijuk ra ono akhirnya tak celupne aku yo Rumangsamu kok iso panjenengane Grapyak Semana hebat betul Mas wah disuguhi jajan kali Pak Parman inggih. nyuguhi jajan kaya jajan sing menipu to Mas apa enek jajan menipu lah nang guri ngono kuwi apa disuguhi biskuit kongguan iki lho tak buka lah kok isine rengginang tidak menipu loh ini ora menipu apa tarah turahan bodoh kok niki luar biasa bocange Inggih Kang Mas. desa Nglembah wah dan umur setahun jembleng serendeng piye Mas atase sampun ngawontenaken pesta demokrasi pilihan kepala desa ning suasanane kondusif aman guyub rukun tur terkendali tepuk tangan untuk desa Nglembah hebat wong sing wis dewasa wong sing wis apa kuwi wis pikirane dewasa mulane nek beda pilihan aja nganti tukaran beda panemu aja nganti padu menciptakan situasi ingkang kondusif. betul Mas apa Hebat. meneh iki perangkat desa komplit Pak Lurah sing nembe dilantik Pak Lurah Heri Setyo Kurniawan Pak Heri Setyo Kurniawan Pak Carike Pak PJ Mas sapa Pak Oh Suyanto apa to jebule? kami tuwa ngijo heeh PJ-ne Tarik bedese Pak Dinarto lambene iki lho kok bedas iki lho tenan Mas bedese Pak Dinarto kuwi kok iso bedas iki lho nek kepala desa singkatane apa Kades sekretaris desa Sekdes nek bendahara desa bedes iki mana kene Mas bedese Mas maksudnya bendara desa ki kaur nah keuangan kuwi lho Pak Dinarto hebat kok niki Mas apa Pak Heri Setyo Kurniawan iki lho garwane sapa sapa Mas Budila ya ora tapi kok tulis iki iya Budila Budila niku nek gak salah kembar kare Mbak Kenny Inggih. dadi momen delok loro karone gak kena diceluk Mbak Dila karo Mbak Kenny ya Sagedipun dos pundi? boten saged ya Dila piyambak Kenny piyambak Oh inggih. Digabung siji pentunge wong akeh aku. nek digabung Dila ade Dila Alhamdulillah niki. Pak Heri niki luar biasa lho, ngawontenaken tasakuran. Inggih, Wong Mas. niku nek gelem syukur niku insyaallah rezekine tambah barokah. Inggih. Wong sing gelem sedekah kanthi ikhlas mesti ora roboh saya bakoh, ora lokak saya kebak, ora wutah tetep wutuh. Oh, inggih. Mulane sing sregep sedekah kuwi ben uripmu mulya kaya panjenengane Pak Kepala Desa. Nah. Kon sedekah angel kowe iki bondo kuwi titipane pangeran, titipane Gusti, mulane kudu disedekahke. bondo kuwi Titipane pangeran, kudu di sedekahke. lah umpama kowe sedekah bondo kuwi titipane pangeran
terus disodakone sok ben nek mati. Terus Gusti Allah takon, "Yo, bondongku sing tak kutipno kae ndi?" Kamangka gak dum-dumne wong liya. Apa ditapuk cangkemmu karo Gusti Allah. Titipan didom-domne kocok kok. Maksudnya niku anugerah ngoten lho, Mas. Anugerah saka pangeran kudu bersyukur awake dhewe angel omongan karo cah kulit ireng iki marai. Wis aki rendah. Kowe ngelokno aku apa? Kulit kuwi lho ireng. Wah kowe. Aku itu putih to kaya Oh, nggih putih, nggih Aku putih. Nek Mas ireng yo ben. Sing penting aku ora tau ditahan ning ngongkong, dadi bang kowe. Wis coba to. Apalanmu mesti kuwi kok. Lah nyapa kok ireng karo putih nyapa? Wong putih mesti ketara sehat, nek wong ireng iki ketara grik-griken penyakitan. Sehat wong ireng, Sehat wong putih. sehat sing ireng. Kok iso? Aku iki terus babak presiden iki lho. Suntik ning gone puskesmas. Nek Loro keputihan. Ora loro keirengan. Nggih. Iku ya masuk kuwi. Masuk tak juga. Sing ireng kuwi sehat, putih malah penyakitan. enek penyakit keputihan, ya enek penyakit Keirengan. Sehat wong ireng, ya bener jane ya bener jan. Nek wong ireng emang berarti sehat wong. sehat wong ireng. Tapi pinter sing putih. Dadakan apa? Wong putih wero wong Cina, awake putih iso gawe HP, iso gawe mobil. Wong Eropa, wong Inggris awake putih dhuwur-dhuwur, iso gawe pesawat, iso gawe mobil. Ireng iki keutamaane apa lho? Nyek sing ireng kowe. Apa? Ireng karo putih kuwi pinter sing ireng. Pinter putih, pinter ireng. Kok iso? Kowe ngerti pitik ireng karo pitik putih? Nyapa? Pitik ireng iso ngendhok warna putih. Pitik putih iso ngendhok warna ireng. Ketoke ndaken aku cengor kowe kok. Jan. Ya, rene sing ngejak aku lah, kok mbok pateni ning dhuwur panggung lho. Lah nek babagan kepinteran nyuwun sewu Mas aku ya mekalah. Mau kalah apa tapi we ora ngerti keutamaane putih kok. Putih luwih berharga, luwih aji. Babagan apa? Emas putih, beras putih, susu putih, ora enek susu ireng nek katutan oli. Berharga putih, emas putih, susu putih. Alah, Ya tapi ada kepentingan pribadi. nah terus Jadi ada kepentingan masyarakat umum. Nek Tetep aji sing ireng. apa? Kowe ngerti nek ngalusne dalan. Iya. Kuwi mesti gawe barang sing rupane ireng. Apa? Aspal. Nomor tinggalnya dalan ya susu ngliwat kok dibulati Mas. Angel wong kulit irengnya angel ya aku. Nggih angel. Ireng piye? Ireng yo ben ngapok. Ya delok-delok kendaraane to Mas, delok-delok kendaraane. Kendaraan ki nek warnane putih kuwi mesti ketok gagah, ketok miyayeni. Harga jualnya nggih melonjak. Harga jualnya Ya yo boten larang. larang. Tetep menang sing ireng. Larang sing putih. Larang sing ireng. Kok iso? Kowe ngerti ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni, akeh sing numpaki. Putih ambulan di ngomot batang ya. Gak pingin tapi rambut saiki, gayane bagane putih. Wah, pucet rengku. Nggih. Wah, potongane kok jijir bonga-bongo. Nyek wong ireng lho, Omonganmu ngelokne kaya mejijer nang potongan kowe kepetelo 2B kok iso. Apa? Sepur ireng-irenge sepur akeh sing numpaki. Putih ambulan di ngomot mayit. Gak banggakno kowe. Lah tapi yen nuwun sewu nek bapak-bapak mas-mase, kalau nek delok wayang iki sing didelok ora mung wayange. Apa? Tapi delok sinden, sindene kae rendahne kulite putih mulus ayune kaya ngono. Sing biasa wae mesti sinden sing kulite putih. Kalau putih mulus ya ampun ayune kaya ngono ndahne kok kaya apa ndek melenuk-melenuk lho. Tak omongi lho. Apa? Putih sinden kaya piye, mulus sinden kaya piye. Nek wong lanang nyawak, tapi tetep golek barang sing rupane ireng. Gak nela aku wis gak nela aku. Gak apa cangkemmu. Maha saru aku rusuh wegah. Aku kulino ditangkap nang pondok nang pesantren wae. Alah, kalau sindene warnane putih, semua lanang-lanang senengane golek sing ireng arep muni konoan to. Alah,
wajah mesum, pikiranmu kowe kuwi. Kowe termasuk Apa pikiran kuwi? hamster dan equidios kowe. Wajah mesum. Ora ya Mas. Alah model aku apal karo kowe. Potongan didelok wis lah potongan seksi kowe. Apa seksi? Kakean sek kurang gizi kowe. Apal aku modelmu iki. Alah. Mas, Rasa apa kok cangkemmu. Alah. Mas boten niku lho bocah, boten satu, boten bar. Kono anu boten. Boten nggih jane. Kono mesti nek kono. Sumpah ora Mas. Apa? Moto goblok. Aku iso moto lho. Moto ku putih kok irenge, nek putih kabeh jenenge pijak. Pikiranku lho ngeres marai. Kok sing ngeres ya kowe kuwi. Alah. Marai ya wong pengalaman rendah nuwun sewu lho bocah. Injih, tak Wong iki yudha, nek injih. omong-omongan karo wong sing SDM rendah mboten Angel. nutut. Nggih mboten nutut Masalahnya angel. kowe iki dong tau ning luar negeri. Lah, nek luar negeri ditahan ya bayar lagi. Dikocok kok lagi. Ini nanang. Lah maksud ditahane kan ngerti keadaan luar negeri aku. Nah, aku mulu isin Wong luar luwih maju timbangane wong dalam. yo luwih maju wong dalam. Maju wong luar. Yo napa? Kowe roh sing wong pertama kali ning bulan sapa? Wong luar. Sopo? Neil Armstrong, kae wong luar negeri. Oh nggih, Jang. Betul niku. Kuwi wong luar negeri. Wong luar sing pertama mendarat ning bulan kuwi Neil Armstrong. Neil Armstrong ki mendarat karo RT ini kene. Karo sapa? Selamat. Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat ya RT kene main buri kuwi lho. Nyek wong dalam negeri wene. Dengan selamat. Selamat itu selamat iki sing diomongne aturne bocange maksude selamat kuwi selamat. Selamat kuwi bahasa Indonesia, Jawa nek selamat. Oh iya betul ya tak yuda. Ireng ngayelan. Maksudnya, lah tapi nuwun sewu lho nek wong luar negeri iki luwih canggih timbangane wong dalam. Apa? Wong luar negeri kuwi gawe bayi nang jero weteng. Kuwi cukup dengan ilmu kedokteran sing jenenge cloning. Cloning kuwi apa? Gawe bayi nang jero kandungan, gawe sistem cloning. Alah wong Jawa ora perlu cloning nek gawe bayi kuwi. Gawe apa? Gawe kelonan. Mesti bali. Nek ora percaya bojomu sesuk tak kelonane. Ora yakin lho Lah yakin omonganmu kok iso cloning iki sistem kedokteran. Kelonan itu ya sistem kedokteran, Mas. Gawe bayi Gawe kelonan wis metu, njaluk anak piro kelakon wis. wong edan mesti wis omongane wis rusuh wong edan. Lah nek cloning kan padha wae gawe sistem gawe bayi iki. Lah. Lah tapi nek wong luar wero, Nyapa? saiki lho ngirim gambar, ngirim tulisan iki ora usah minggon-minggon sasen-sasen. Ngirim tulisan 5 menit saiki teko. Gawe apa? SMS, WA, WhatsApp, BBM. Wah, lah kuwi nek mung gambar karo tulisan wong Jawa iki iso ngirim barang tanpa mara ning omahe. Nganggo apa? Santet. Belum kowe ketemu tak isi di radio ben bingung kowe. Nyek wong Ngirim Jawa. barang tanpa mara nggone. Hah, Lewat santet. pesen loro aku Gawe apa? nyantet mbokmu lho. Nesu mesti apa? Ora nesu apa wong Lah, senengane iya. grekal. Tuh itu. Senengane grekal ayo kowe kuwi senengane Grekal piye? grekal luare luwih larang tinimbang dalam. Larang sing dalam. Luar Kowe ngerti penyakit? apa? Penyakit luar kuwi apa? Panu. Adas. Urap. Beleken. Kuwi gawe ning apotek paling gak 50.000 waras. Kuwi penyakit dalam Apa? liver, jantung koroner, Terus paru-paru basah, Nah. ginjal. ginjal. Ginjal boten ginjal. Ginjal iki nek sikat ning loro ginjal. Berarti larang. Larang sing dalam. Lah tapi kowe ora roh ae. Apa? Apa presiden larang ngono iki? Iki lho ki luar ki regane larang. Nggih. Kebaya karo jarike. Iki kan njaba, iki luar. Iki larang iki regane 500 nganti tekan 1 juta. Iki luar. Jare karo kebaya panggone ning ndi? Nek luar Regane piro? 500 nganti tekan 1 juta. Jajar jerone jare karo kebaya kuwi nyangan 1 juta. Kapuk cangkemmu. Iki larang. Sing murah iki tok Mas barang.
samu. Dalane bekas. Pelecehan kowe iki termasuk pelecehan kowe iki karo sinden kowe Yo ora kuwi. kok pelecehan. Oh, wong kok iso. Mulane wong iki kudu pinter kaya Pak Kepala Desa iki wong pinter. Pak Kepala Desa iki nyuwun sewu Pak Eri, niki kok kula mboten guruni, mboten nginteri. Alah. Iki menurut ilmu Jawa sing tak tampa, Mas. Nek Anggone dadi kepala desa, nek pengin slamet, pengin sukses, iso mulyake wargane kuwi adohana mi telung perkara. ora masalah wong mangan mie iki apik kok iso super sarine gak masalah. Iku nek mi telung perkara sing ora entuk kudu diadohi. Mie telung perkara sing kudu Diadohi supaya dadi kepala desa iso sukses. mie yang pertama. Adalah misuwi maratuwa. Ora entuk. Mie sing pertama Misuwi maratuwa. ora entuk ya. Ora entuk. Bener. Mesti aman. Aman kok. Mie yang kedua Mi yang kedua adalah mijeti bojone tangga. Kuwi lho. Dadekne perkara. Ya, Kret. Kepala desa kudu koyo ngono. masa kepala desa mijeti bojone tangga ya apa Ya, umum. kepala desa mijeti bojone tangga. Wah, demo rame-rame kok kowe. Terus mie sing ketelu Iki sing penting. apa? Mimik bojone. Mimik susune rodo sing wis tuwa. Kuwi sing entuk. Soale nek sampe mimik susune rodo sing wis tuwa iso mlebu rumah sakit. Lah kok iso wong mimik susu marai sehat kok Delok-delok susune, Mas. Lah mimik susune rondo kok gak oleh nyapa? Kadaluwarsa kena penyakit. Rumangsamu kok lho. Ki sinden komplit. Nah, Panjenengane Pak Sunardi nggih. Injen Pak injen. saking pundi, Pak? Saking Patitan tak Yuda. Ngaku sinden sak menten katahe niki. Inje. Angsal kenalan ngeten. Oh monggo dikenalkan kan ada pepatah yang mengatakan tak kenal maka tak sayang. Nggih, Gitu. kanthi kenal tak kenal maka tak kaplok niku. Tak sayang. Nggih monggo dipun tepangaken Saking saking mriki, nggih. saking mriki piyambak. Saking mriki. Mungkin Kang Sinden itu kan kadang ada Anu pamirsa ben pirsa, Ah. sinden iki asmane sapa, omahe ndi terus matine sok kapan dan Anu minimal yo hobine. hobine Layaknya apa ngoten. ngono lho paling tidak. Kaya Cak Yuda ini kan nggih duwe hobi. Nggih, hobi. Anu nggih di. Lenggah. Asmanipun Mbak sinten? Nggih nami kula Gempur. Gempur. Nggih. Wah. Gemplo iki piye, Mas? Gempur. Saking pundi Mbak Gempur? Nggih saking Kotanjaan. Hah? Saking kota mriko Njaan. Kotanjaan. Kotanjaan iki pundi? Anggun mriko anak gunung. Kotanjaan ku Mas. Lah dadi lek sing gunung ki nanjak. Oh, Kotanjaan. Kok bocah gunung. Bocah gunung, Kiyaine ayu, nek mesem manis sebab untune gingsul. Padha karo bojoku. piye, Mas? Sak cowangkem gingsul kabeh nyebut. Iki krongos goblok. Lah kuwi ngelokne prongos lamentala bojoku dhewe. Oh winginane gegerne wong sak desa lho bojoku. Nyapa? Lah biasane nek magrib lah nggawa sajadah. Tapi sajadahe teles bar dikumbah. Delalah bojoku pas sujud lho. Lah kok untune nyantol karpet lah. Lah terus piye, Lah Mas? bareng ngadeg karpete ketut geger wong sak desa. Enek wong mangan karpet. Akhire tak bocok ndase wis gak duwe sirah wis. Setunggalipun. Mbak Sinten, Kula Mike. Mike, Nika, jeneng dawane Nika Pisen. ora. Niki Mas. Saking pundi Mbak Niki? Kula saking Ponorogo mriki. Ponorogo, Sinten cacah 7 umure paling dawa iki. Kok iso? Soale awake kuru. Wong wedok kan anggere awake kuru umure mesti dawa, nyawane mesti awet. Sebabe apa? Soale nyawane anggere dijabut nyawantol ning igor-igor. Dadi balik neh. Terus sik sekolah. Lah sekolah ngono. Tase. Kelas pinten? Kelas 3 SMA. Lah kok rong meteng. Nah anu kok dereng lulus. Oh, iya. Dereng lulus. Keren, terus kelas 3 nggih. Hobine apa, Mbak? Hobine, Mbak? Ini makan. Mangan ora iso kuru, ora iso lemu blas. Ketoke cacingen kuwi. Ngawur ora. Setunggalipun. Asmanipun Paling asma Mia. Mia. Iya. Saking pundi lak Mia? Mia Iya, iki Mas. nek celokane ku mesra. Salah. Mia. Jenenge dawa ora apa? Miyabi. Kok nyabi. Tapi yang Jepang kuwi termasuk
idiot. Iya, iya. Padane ojo. Jalanipun pundi Mbak Nia? Enggak saya tahu. Alamat. Oh, alamat. Alamat. Cirebon. RT, RT 1. RW, RW 5. ukuran sepatu pinten? 37. Alhamdulillah ukuran Alamat tepane lho. ora. Lah nyapa? Tak pek kanggo bojoku ning omah lho ukurane padha. Hobine napa Mbak Nia? Hobinya mandi. Oh, terus kan. Wah, hobi mandi. Piye tak yuda piye? Aku iki nek karo wong wedok nek cara wong aku pengen dadi dhuwit. Lah kok iso Mas? Ah dhuwit to dideleh nang dompet dideleh nang nggo sak cedak bokong. Angger Mbak sapa jenenge? Mia. Mbak Mia mlaku. Dhuwit kelek karo bokong, ngiwa nengen. Ndelalah dienggo tuku nang Alfamart dhuwit dijimuk seret dienggo tumbas. Nuwun pangapunten Bu badhe tumbas jajan niku regine pinten nggih? Dhuwit dijimuk pelek. Niki sementen, dhuwit disusui dibalekno. Plek ora dilebokne dompet, dilebokno kene. Ndah nek aku iso delok pemandangan gunung-gunung yang dingin, penak dadi dhuwit. Ya ora enak Mas. Lah penak dadi Jadi apa? hobine Mbak Nia mandi. Apa? Aku pengen dadi sabun. Kok iso dadi sabun? Sabun iku tukune wae didemok terus diambu. Heeh. Digo mulih didekek ning tempat pribadi. Iya. Kamar mandi. Heeh. Langsung Mbak Nia lawang ditutup. Telak, kelambi dicopot. Adi nek siapa iso kaya ngono. Oh iya, son. Aku pikir kalau gua gila lho. Ora kuwi ndelok ceritamu lho iso ngacak kaya dibuka tek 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 diuntalok. Oh. Rinting. lho kaya ringking. Saya diwicik Mas. Terus bar kuwi Langsung cek wes sabun dibuka plek plek plek. Aku ngerti dikene Mas. sabun diuyek-uyek yang sekitaran ngono. Aku yang kira iki. Kowe yo meneng ae. Aku meneng ae Mas. Lah ya apa? Ya sabun kok. Iya, Sabun kok piye? terus Langsung diambung mulai. Malah aku sendiri ya, ngapa? neng buri, Jajan. tak setrum cangkemmu lho. Maksudnya aku lho guyon lho terus Saya kira lah kok set kok ini mengisor ya. belum seret. Oh, Allah. Kok ini munggah-munggah terus mundur nih. Diloncati ya kono. Anu ora luar terminal Mas. Bisa terus sih, Ya, terus. Lek terus diambung tek lek wis sampai ketemu besok lagi ya. Mbak Mia metu, delalah bu iki teko. Neng jeding kebelet pipis. Bobrok mak cejas. Sabun dijimuk plek langsung ser. Nah, sak kowe lho, iki lho. Aku yang menculak Mas. Dadi apa? Lah aku sabun kok. Dadi apa kowe Sabun. Aku ya kok mencolot lho. aku mencotek dicekok plek aku semenyuat. Plek aku dadi kodok. Sabun dadi kodho ora iso sitoke iki. Wah, iki lho Mas. 4 sehat 5 sempurna. Bergizi langsung lelep. Kimplah kaya duduh gule. Piye kimplah kaya apa iki? Dan seger. Asmane Mbak kita Tias. Tias. Nggih. Jalanipun pundi Mbak? Saking Ponorogo mawon. Oh, terus sekolah. Alhamdulillah kasih. Kelas pinten Mbak? Nembe kelas sekali. Kali sinten? Kali jenengan. Aku dadi sabun. Kok milih dadi sabun? Sing kayaknya bunyi iki lho. Nggih, mangke nyanyi sareng bagi kalih kula nggih. Moh. Rasa nek kareke mesti milih sing aku. Lho Mbak. Alah. Tapi iki keutamaane akeh lho iki. Napa? Nek sing kene gak kuat kanggo iki dadi Sumpek goblok. Kene ra kuat kok iki. Lah nggih. ndang. Punipun apa Mbak Tia? Hobi. Hobi. Hobi ini meteng Mas. Iya. Masa enek hobi kok meteng. Lah Lho lah wong wedok lho. Hobi meteng ya anak 5 lho, lebar saiki lho. Lah jenengan apa badhe ndandake calon sinden apa piye? Cinta. Jenengan. Gandaknya napa? Calon sinden itu mbok pilih kersa. Kalau jenengan
Mboten. Ya ora pantes iki lemu kene kuru kaya lombok temumpang tahu ngono lho. Ora bocahanmu ora keket tinggal gebrek ceglok kowe. Iya. Yo coba ngajak kok iki. Lah coba teko nek. Ngenyek kowe. Gendong Mas. Lah alah manjane. Kok gendong iki padha karo gotong beras rongsak lho. Nah, usak kembali begini. Masa? Kok dia gendong kulkas aku. Nah, lho. Kulkas 2 pintu apa? Wah, Dem. Iya Mas. Gak mungkin ngelak. Nyapa, Mas? Kok iso? Kowe roh Apa? 1 2 3 4. Iki bunguk yo. Padake sapi ku piye? Ora nek petok bolong nek petok piantong ayu iki. Rayunan dengan lagu iso ora? Iso apa Anu ora? iki wonten iki boten. Wonten komplit mboten Sampeyan namung dari iki. sapa niki jenenge? Karisma. Karisma, wah seragame kaya yatim piatu. Campur sari karisma. Nggih, mboten namung Ayo, ngeten. silakan dirayu. Saben ada G. Oke. Wih, hebat. Ah, kita nyanyi lagunya yang arek nom saiki, Mas. Iya, Ya. tolong agak mendekat, sampean agak mendekat. Ya. Sirah cedak, tulung idoni ndase. Kowe modelmu sia-sia. Ayo, dadah, dirayu. Kita nyanyi lagunya Nisa Sabuan bisa? Sabian. Sabuan tumu pucak kuwi wae. Ya, Sa. Dina salam lo, Mas. Sabian. Ya yang dina salam. Oke, Kak. G. Wes. Apa ana lho lagu kok mihang. Rayu kok karo ngono kuwi. Kono lho Mas jedinge ning kono nek lara wetok. Ha. Dina salam. Biasane. Paling arep Ah, kaya tak yuda lho. Ngono lho kok iso. Bocah sirahe lebluluk. Enggak. Lobet kok. Ya apa bar diomoti to Mas? Sesuai tak dilihat lho, tenang lho. Sirah diomoti lho. Makanya pot telok mobil. Ah. Aku kok gumes to. Aku nyawa kok iso gumes. Itu suntik ya ketoke ambeyenmu. Biayati lho Mas, biayati. Asik. Kembali kabeh. Ini kok malah cengengesan iki kok. Kembali suaraku wis. Ayo ndang mulane kok. Medhot ditapu karo Mbah Gunung kok. Gila hadir mata bimasa Allah nahi sidra sama Lintah ayat nabah mergo kahananku wong ayu tenono tekaku Salah lho lagu salah lho. Iki mau bener. Ya. Mata bimasa Lona isi telah bersama Iku ya. Tak ayas nata hau Mergo kahananku Tak ayu tenono tekaku Kudu kuwi lho Mas. Atakia muasalah rindu dia cinta dia inginkan dia Atakia Mubarakatuh sholawatuh thayyibatulillah assalamu alaika. Tuh yo tenan niku suwe-suwe. Ya iki cengengesan ora bener blas. Kaiso aku Rupane kaya nyambik. Nyanyi ora Ya. bener ora cengengesan lho dipirsani Bapak Ibu sami akeh para kiai para ulama nembang cengengesan kaya
Nek ra iso nyanyi lagi menang. Lha kok kok iso? Mliyak culak pisan malah engko. Sing milih iku sapa parane Lagi. kaya ngene iki kok iso? Ra iso nembang cerewet ae kowe. Mikir. Nyanyi aminar, aminar. Nah, cengengesan. Contoh yo, contoh. Gitu apa bagale? Katutan gonmu lho, katutan gonmu aku kok iso cerewet ae. Sak kira Mas, aminar. Ana tangis kelayung-layung. Piye suaraku? Tangis rondo. Atine bingung. Rondo yo. Nangis saben bengi. Turu ijen. Ra ono sing ngancani. Ditumpaki arang-arang. Kok iso gitu? Tumpah arang-arang Iya toh? cengengesan. Ana tangis kelayung-layung, tangis rondo atine bingung. Lah iki rondo. Nangis saben bengi turu ijen ra ono sing ngancani. Ditumpaki arang-arang. Sing ngumpaki untune gowang. Cengengesan. Duet dengan Mbak siapa kita? Bias. Iya, lagunya kita sesuaikan dengan situasi dan kondisi yang ada. Semoga cintanya warga masyarakat Lembah dan Bapak Kepala Desa tidak akan dipisahkan oleh apapun, menjadi sedulur, menjadi saudara-saudara. Kita sukseskan dan selalu kita bangun desa Lembah menjadi desa yang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma Amin. cinta tak terpisahkan. B minor, B minor, B minor. B minor. Silakan. Ngira ya. Lek kuwiki aja godho anak. Mergo pekku sak gedhe kentongan. Ngengesan kok dakku iki lho. Pisakan lho. Tresno iki kok dakku. Bentuk iki dangkal jati ya kok. Ora keku to, Pak. Tresno iki. Oh, terus lagi lho. Ya, ralnya coba seberapa. Tresno. Ya ngono ya. Ya. Tresno iki dudu mung dolanan. Kabeh mau layalah sholat. Apa? Aku mayat kok ndadani. Kleru. Kabeh mau. Alah. Kok iso balik rono nang lho? Kabeh mau amarga kahanan. Pasangan serasi sing wedok ayu sing lanang kencing manis. Mong gregem Ayo, tak kita jauh kamu kesapa. Oh, kaya diberi lemari ya. Bisa apa ora ngono wong lanang kok ora iso iki lho. Wato. Ngene lho. Piye kata-kata piye? Sing tak jauh. Sing tak jaluk. Wong lanang iki kudu kuat. Wis wani gua bunuh padha. Amung kesabaran. Mugi Gusti paring kasembahan. Foto meneh. Alah tenan bae. Jan kaya memet beres rongsak, dhuwure sak meter kotor gitu kok ngene iki. Buat tenan kok iso. Kok iso? Bobotmu jane pira to, Nduk? Bobotmu pira? Bobotnya sini nggur 70 tapi dosane 80 sih. Ketoke bobote 20 bener, Mas. Sing gedhi gandule iki lho. Apa? Bandul kalung iki lho. Musik karisma cinta tak terpisahkan. Jawab sik. Ayo, wes sing tak mau ngeden. Satu tangan.
Mengecematiku ben aku ngamayu. Aku ning pecok pesta Alah. ya orang ya Parah cok. terus Sing kuat lu dadi kuat Ayo Dok, terus Dok. Dan tanggung jawab Sing kuat. itu palsu. Wes, enggak apa-apa ya. Enggak apa-apa, aturan enggak. Wes kuat ya. Kuat lu ya. Ora lu ya. ya Musik. ya mas kita dapat bisa kan mas Karisma. Dino kendulane hati tekane nyulayani janjimu sehidup semati lamun ono ing mati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi Dino kendulane hati tekane nyulayani Yo, Angga tak juga tiga yang asik. Cinta benar, pastikan ku ingat. Bapak ibuku akan datang melamar jika sayang.
buktinya bapak ibuku akan datang melamar kau sayang. Jika kita tak terpisahkan walau di akhir zaman, cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Inggih matur nuwun ya. Centias. Wah luar biasa menika bocange. Inggih Kang Mas. Alhamdulillah. Wah, jan hebat Mas. Penonton sami hitung Nggih, Ludak guyub rukun katik penonton mriki luar biasa. Betul. Ora usah dadak dikon nek kabeh padha madhep rene. Yo hiburan Nggih, wong anu. Lah ya kok mbok menawa enak Terkesima kali panjenengan kok. sing madhep rono sitok. Sing ndi Mas? Oh pipis.